Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah, pripun kabare? Mugi-mugi kita sedaya tansah diparingi sehat nggih. Amin. Oh, kawan. Wayang kuwi kalebu warisan budaya kang adiluhung. Wayang kudu diuri-uri amarga bisa dadi tontonan lan tuntunan. Wong sing lakokake wayang arane dalang. Gawe wayang butuh bakal lan piranti. Kayata kertas, kardus, kulit. Adate nganggo kulit kebo, tatah, panduk, ganden, lan lilin batik. Saben wayang duweni watak kang beda-beda, kaya dene wayang Punakawan. Punakawan iku sebutan kanggo para pamomong utawa pangiring para satriya Pandhawa. Punakawan racake metu nalika wayah gara-gara. Punakawan iku asale saka tembung puna lan kawan. Puna tegese susah dene. Kawan tegese kanca utawa sedulur. Dadi bisa kasimpulane menawa punakawan ya iku kanca utawa sedulur sing ngajak ing dalan kang becik lan nulungi kanca ing wektu susah. Wayang punakawan duweni sifat kang becik lan seneng tetulungan marang liyan. Punakawan kang kondhang ing tlatah Jawa ya iku Semar, Gareng, Petruk, lan Bagong. Punakawan cacahe ana 4. Kang kalebu punakawan ya iku Semar. Semar duwe anak angkat jumlahe 3. Anake Semar sing nomer 1 jenenge Gareng. Sing nomer 2 jenenge Petruk. Lan sing nomer 3 utawa ragil jenenge Bagong. Tepuk punakawan, diasem-asemar, dipepe Petruk, disigar-sigareng, bacilup Bagong. Bocah-bocah kuwi mau tepuk punakawan. Makaten video pembelajaran saking Bu Siswi. Kupat janure tuwa, menawi lepat nyuwun pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.